Perkenalkan kita saka kelompok tunggal. Nami kula Citra Putri Awalia. Nami kula Ednanta Rahmawati. Nami kula Fatimatul Khalifah. Nami kula Siti Rombia. Kula Ahmad Sofi. Nalika Petruk dadi ratu, akeh wong kang gumayu miturut wong-wong Petruk. Dadi retu iku among lakon impen wong cilik kang bisa ngowehi kahanan. Petruk dadi ratu, kudu lakon wong bodho kang dadi raja. Utawa lakon wong cilik kang aji numpang. Ana ning lakon mencet wahyu marang kawula ayi. Barengan karo larane Abimanyu, Wahyu kang diduweni lunga yaiku Wahyu Ningrat kang nyekarake wini keprabon. Wahyu Cakraning Rat kang jaga nalika dadi ratu. Petruk ngutus marang patihe Bayu Tinaya lan Wisandara kanggo nyolong tata pelaksana kasebut. Petruk ngutus patihe maneh supaya golek kang ora iya yaiku Abimanyu kang nadang lara. Nalika dipangku Prabu Wel Gendewel be Abimanyu mari banjur kana kowe ora budal bisa nunggoni tataku yen kowe ora mangku aku.